Rangga Muda wonten dalu punika sesarengan kalian panjenenganipun Bapak Gunawan Basuki Audio Sumangga. Was, ayo kere majuin palagan sing hati-hati yo kere. Yo. Lo. Sing siap siok goyong kere yo. Ayo maju ay palagan kene ger ayo maju wong ger. Was. Do. Ayo. Ye a. Do. Da. Yo. Ye. Do. Ayo. Yo. Ayo. Was. Wah. Ayo,
Ridho mawur pengarane ajuret tetep kaya puntula propran krite rekata ingkang ayo ger sing ati-ati maju ing palagan ger Ridho mawur putula ora prandite rakatan ingkang ayo sepi ayo waspada kengker ayo was do was do Wahyu Turangga Muda Wahyu Turangga Muda nggih bagus Mas iki ana Dimas ana Jabrik lan uga ana reket sing sijine aku durung tepan ger yo alon-alon yok ger yok do ya la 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 was hop was do goyang kanan goyang kiri masih bersama Wahyu Turangga Muda. Di kepenane Mas Agus. Kulon kutha tulung agung saiki kaline milih
Ha he. Ho ha. Yo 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 yo. Ayo le. Iya, ayo, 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 ayo. Asik, asik, asik. Bersama Wahyu Duraga Muda untuk semua yang hadir pada malam hari matur thank you. Risa Lexi.
Ayo. Sing hati-hati waspada kengker. Yo. Ayo, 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 ayo. Wahyu Duroko. Kita. Kita. Yo, yo, yo. Kita. Yo. Ayo. Yo. Maju kengker ayo. Wasik. Lah, go. Ayo maju kengker. Kaya mangene kira kaya mangene maneh. Oh. Hey. Sa. Yo. Hey. Ayo. Fan siji so siji ayo diatur ke. Tegar disusul mbok ugan. Wajalah we mak ngomong. Ayo Pak Sutris. Ya. Jroning sepi tengah ratri Gar mbokmu gar. trenyo asik ngomongke lamun katon citra wong manis jebul mung ya Tekan maison Boy tegar kaya nyusul. Eka.
Masa. Hei. Pripun? Pripun Pak Tris? Ibu Tegar tak akan turun nang omah kaya nyusul gitu lagi. Kuwi lho. Ki lho. Lah, baju iya. iki apa ki? Pink apa kuwi? Heeh, baju pink lho. Ora tega. Ibumu tak akan ngombe obat ben aja nyusul, ben turun nang omah. Lah kok nyusul lho. Apa ngemiki? Arep ngepik Tegar lho. Heeh. Sing semangat le, yo, Kar. Ya dibacotke, Nduk. Bocah gunung. Apa kau? Yo, hop. Kowe ngade. Masih bersama Wahyu Durang Pemuda dan juga anak Basok Audio Kristalek. Pada YouTuber number Itu apa ki Bang? Sampai itu apa ki Bang? Iya. Itu apa? Oh. Yo, Ijo. Oh, ijo. Ijo ya lumayan. Temene warnane biru biasane. Oh, setelah ini birunya cinta. Wes pokoknya pelandaan loman-loman kabeh. Enje. Oh. Apa kau? Yo. Ayo Mak, goyangane Mak. Jajale. Oh. Pokok ora oleh dadi lho Mak. Oleh legak-legut tapi ora oleh dadi. Hija. Yo. Yeah.
aturan wilujeng dalu Pak Gus. Aturan binarak sesarengan kalian turun Wayu Wonggo Mudo. Ayo. Matur sembah nuwun kawuhipun. Ya. Yo. Iki penak iki ya. Ayo. Ayo. Yo. Yo. Ayo Mas. Yo. Lo. Yo. Ayo lo. Pas. Yo. Siji saka siji omongan siji saka siji diaturke. Kaya apa iki ya? Ya ger. Dan wah, Oslo. Ya. Yo. So. Lihat. Yo. Iki lo. Iya. Ayo. Yo. Oke. Ya iki. Ayo Ledit. Wah. Sing hati-hati Dimas anggone makarya sesarengan kalian Jabri. Ayo le. Mas. Ono. Iki lho. Mas. Iya. Maju sithik. Iya. Mundur iki wae. Lek lenongane diapuk ya. Waduh. Lo. Yo. Ayo ger. Tuh. Yo. Yo. Ayo Mas Sutres. Lo. Wah, dadalah. Ayo nger maju ing palagan sing ati-ati yo nger yo. Waspada nger. Was. Yo tumandang mak kemprang-kemprang. Ana baang gone resi putra. Prodane sang raseksa. Ana baang muntap-muntap sarwi lumampah nyegat-nyegat sang peketan pegatan saulan jiwa sang rumangsa Ya. Lo. Katane ya dikirim no. Yo. Iki lo. Bapak Wasis matur sembah nuwun. Ya. Dikebenake ya, Pak. Weh, lah. Kene jar kene papan kene. Yo. Wes ya.
Aturan wilujeng dalu kanca-kanca Tunggul Sari, khususipun Mas Amit dan juga kawan-kawan. Matur sembah nuwun kanca-kanca Nyu Tuba Putra. Untuk malam hari ini juga hadir. Matur sembah nuwun. Rawuh.
Rendina sing apa to yo yo. Ketoke bocah iki kurang vitamin, Ger. Ya. Vitaminnya biasanya ora ngene yo big lho. Ya, ayo Gen. Iya, op. Wes. Iya. Ho. Hey hey. Oh oh. Hey hey. Iya. Op. Iya. Oh oh. Wus. Ayo, alon-alon. Ayo, dikepenake sing alon-alon. Ho ho ho. Yuk. Ayo le Dim. Kira dok sayah. Sampai rodok sayah Dim. Ayo break, hop kaya apa? Heh. Woi, ayo landai. Liak-liak watone kepenak ayo. Wes. Iyo. Matur sepandun kanca-kanca Cipta Budaya Dik Nanta dan juga kawan-kawan. Matur nuwun rawuhipun. Rekan Wahyu Turangga Mundo ya iki. Yes. Alon-alon bae, Ger. Sing biasane kebat liwat iki. Iki biasane salto bablas ning kono. Alon-alon. Ya. Wis. Bakul es ya munggah iki. Mbok, kanca-kanca yoga pengen beli es iki bakul es munggah. Bakul es munggah. Ayo. Ya. Di barang. Heeh. Eja. Alon bae. Ya. Weh. Au. Weh. Ya. Ayo. Ya. Terus. Asik. Ya. Yo. Ayo lo Mas. Waduh. Alon iki lho. La. Wah, yo. Segini iki lho. Ayo lo. Ayo Nduk. Sing hati-hati. Alon wae Ger. Wus. Muter yo. Wah, ya kaya ngene. Atraksi terbaru nih. Wes, hop. Wes. Hop. Terus. Awas. Pinggir jeru. Iya, Ki. Ayo. Ayo. Kono kowe lho. Yo. Awas ceblok. Ya, di sini sapa? Mas.
Ayo. Ayo. Wase. Lah. Ayo. Lah. Terus. Ayo. Bos. Loh. Ayo nger. Waspada kengker. Ayo. Wase. Ya, ya. Ayo geng, ayo geng. Ayo, bandine bos bandine. Wase. Aduh. Wes kesel Ya. boy. Ayo, wes Yo, repo. Rapopo. Oh, Valentina. Mas, ayo. Yo. Oh. Kok tak? Pinggir-pinggir, rodok tengah bae. Mas. Wase. Ayo. Nah. Mas, golek gon sepenak. Ayo. Yo. Gandalah. Ya, pisan kan. Yo. Ya. Oh, wah. Dimas lagi lempoh. Dimas lempoh ini. Oh, oh. Op. Oh. Lumayan. Yo. Bos. Yo. Ayo. Mas. Ja. Lo. Versi ini kalem. Yo. Oh. Mas. Hei. Oh, kodok kilo. Kena prank. Yo. Yo. Ya. Yo. Yo. Ya. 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 Wahyu Turunggomudo. Nggih, matur Ya suwun. ngono. Marah, marah. Sejak Sawarane. bayi. Moro. Wah, Nah, wah, yo ngono. Ayo. No telaten nono. Iki becane wis sepi Ya. mesti duwite wong-wong Beh. akeh. Jan mending tak pokoknya. Kandian. Yo. Oh, iki lho Mbak. Ya. Nur. Lah iya to Mas. Beh, jan bodoh pinter golek duit. Yo. So, ditelateni engko berapa nen? Oh. Mas. Yo, ya. Waduh. Lah, lah.